Yes. Kanthi uyon-uyon ladran sengkala wonten ing rikalenggahan punika ingkang Rama dalah ibu sampun sumadyo ing gati badhe ngaturaken beras kuning kasebar wonten ing laladan Siti Bantala. Monggo ibu mlampah mubeng nggih. Pinangka beras kuning meningake rasa meningake cipta ingkang Rama lan ibu mugi paring donga pangestu dumateng ingkang putra lan putri anggenipun badhe bangun bali bebrayan agung mugi pikantuk sih kanugrahaning Gusti ingkang Maha Suci mugi kanthi winantu suka ing basuki. Menika ateges tata upacara adat yang Jawi inggih menika upacara luaran. Beras kuning pinangka tulak balak ingkang Rama Bapa Subadi dalah Ibu Suwarti mugi ingkang putra lan putri anggenipun bebrayan pikantuk dedalan kang sae pikantuk dedalan ingkang sekeca anggenipun ngraosaken gesang ing alam bebrayan agung mugi kanthi winantu ing basuki kanthi rahayu rahayu kalis nirhing sambikala. Beras kuning dipun sebaraken wonten ing Siti Bantala kaliyan ingkang Ibu Suwarti. Awit tata cara luaran katone putra putri lumampah mugi anggenipun gesang lumampah ingkang sae lumampah ingkang bener ampun rak paugraning tiang bebrayan agung. Nggih sampun. Ingkang Rama Bapa Subadi dalah Ibu Suwarti badhe ngaturaken adat inggih menika ngudari kupat luar. Kanthi syarat lan sarana kupat luar mugi luar. Padang penggalipun Bapa Subadi anggenipun boga krama putra putri ingkang asilis asma Dia Ayurara Wijayanti anggenipun badhe bangun bebrayan agung kalian anak Mas Bagus Aditya Hari Respati. Monggo kupat luar dipun aturi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kendi Pratala dalah telur sampun dipun tibakaken wonten ing Siti Bantala menika kangge syarat sarana tiyang Jawi anggenipun ngudari kupat luar. Panjenengan kula atur pinarak kalian ingkang garwa putra putri.
pinarak pinanganten kalian Mbak Yu mangkang Mas pinarak ngudari kupat luar pinangka adat tiyang Jawi sampun luar Bapa Subadi anggenipun boga krama putri putranipun sedaya kupat nek wonten lupat lupute gesang wonten ing alam bebrayan mugi Gusti paring pangapura mbok bilih wonten kelepatan kalian sanak kadang sedulur sedaya mugi dipun pangapura wonten ing kalodhangang siang punika menika ngudar di kupat wawis udar penggali wis tentrem ayem Bapa Subadi dalah Ibu Swarti selajengipun inggih menika ingkang Ibu badhe ndunumi kantong nggih niku nggih larene kan kalih nggih niki kantong nggih monggo putra ingkang bajeng sungkem dumateng ingkang Ibu Rama lenggah wonten ing kursi jejer kalian Ibu mangke ingkang putra mantu sungkem mangke panjenenganipun Ibu Swarti paring kantong. Nah, monggo. Nggih, pari kedah sungkem. Nggih, ingkang garwa teng wingkinge ingkang kakung. Nggih, monggo jongkok. Nggih. Menika ingkang Ibu Swarti paring kantong dumateng ingkang putra. Napa to tegese kantong? Anak kudu bisa ngantongi wewadine wong tuwa. Menika ingkang angka sepindah, ingkang angka kalih. Kantong pinangka wadah. Wadah guna kaya rejeki bondo. Dipun paringaken putra lan putri. Mulane nek wong tuwa nggadahi bondo donya wurung-wurung kanggo putra putri wayah. Nggih, dipun tampi Mas sungkem. Nggih niki kantong pinangka wadah. Wong tuwa nom nganti tuwa anggoning golek sandang pangan, sakwise padha nglumpuk diadahi kantong wurung rawurung nggih dipun paringna anak putu wayah. Nggih, sampun salajengipun Mbak Ria nggih pari kedah sungkem dumateng ingkang Ibu Rama nggih sungkem. Anak wajib sungkem bekti marang wong tuwa. Kalamun kang sira ora bekti karo wong tuwa nggih mundak kualat. Nggih to? Pumpung ijih urip wong tuwa ayo dipinter disungkemi dibekteni. Niki wong tuwa pinangka paugraning wong bebrayan agung. Sabdane wong tuwa sak kecap niku mandi nggih dirindhoi Allah. Nggih mangke sungkeme gentenan nggih. Teng mburi Mas nganten kakung nggih. Sungkem nuwun agunging pangapunten ingkang Rama Ibu, kula menika matur sembah nuwun dene ingkang Rama lan Ibu nggadahi bondo donya, nggadahi rejeki dipun parengaken dumateng putra saha putri. Matur nuwun sanget Rama Ibu. Nggih, matur nuwun sungkem bekti kula katur Rama Ibu, mugi kanthi rahayu rahayon kalis nirihing sambikala. Nggih. Mangke sasampunipun ngedumi kantong sungkem ingkang Ibu ndulang marang putrane. Rasa tresnane lair tumekaning batin. Wong tuwa cilik nganti titi wancining kadiwasan isih ndulang marang anak menika kasih sayangipun tresnanipun tiyang sepuh dumateng ingkang putra putri. Monggo Ibu lengser mriki do jongkok nggih. Nggih. Oh nggih. Pinara di mangke ndulang kalian sego golong didulangke ingkang Ibu Mas, ora ketang 10-an nggih. Monggo merak Mas kalih ingkang garwa. Heeh. Menika nek cara wong Jawa niku
sego golong, sego ati sesek bisa lega golong, bisa nggolongake sanak kadang sedulur keluarga, bisa rukun. Kurang luwih ngoten wong Jawa niku nek damel sanepa. Nggih, dipun dulang rumangsa tresnane wong tuwa marang anak nganti kowe dewasa isih didulang. Ngene iki besok ya durung mesti nek wong tuwa dak iso mangan durung mesti anak iso ndulang. Nggih to Pak Bu nggih. Nggih wonten patah wong Jawa, wong tuwa siji mbok loro nyopeni anak 5 ora sambat sapa-sapa ora tau ngresula. Ning sebalike ya to anak 5 ngurmati wong tuwa siji mbok loro durung mesti iso. Nggih napa mboten? Niki sing logika pun pelampahan kathah mawon nggih to Bu. Mulane nek ijen wong tuwa urip ayo do dibekteni, do dipinteri, do ditresnani. Mumpung duwe wong tuwa isih urip. Nggih sampun to? Nggih, sampun sak menika kabul kajatipun Bapak Subadi dalah Ibu Swarti anggenipun boga krama putra putri mantu sedaya awit wonten ing siang punika wonten nggih menika istilahipun ngudari kopat luar ategesipun luar Rama dalah Ibu Bapak Subadi sekelan ora kautangan karo putra lan putrinipun. Monggo panjenengan Ibu Waranggana niki sing pamungkas dipun paringi nggih gending palaran. Monggo. Ning
Dari nggih sagunging para rawuh seberlenggah mekaten paripurnaning gati tata upacara luaran ingkang sampun dipun aturaken